Iki aku sik nang nggone Kecamatan Semanding, Lur. Oh, oke ini ku omahe isek jarang-jarang, Lur. Kiratan tok omahe. Iki wae ana omah, ugang meneh, Tegal meneh, omah meneh. Ngono, Lur, ora sing kewampet ngono. Soalnya kene kan daerah Tegalan, Lur. Tegalan ora sawah, Lur. Sawah kan biasanya pari, iki Tegal, Lur. Nah, lemai no kene iki warnane abang, Lur. Lemai warnane abang. Dadi cara mono gawe omah ngono iki, Lur ya. Misore mesti abang-abang lho, kae pasti sampean delok to. Mergo lemai iki abang. Ora ireng, ora coklat ngono gak abang wae. Ya wong kene iki ya omahe iki nek ngisore ya rata-rata rusak. Lho. Banyakan mesti ngono kabeh, Lur. Kene iki melok Semanding, Lur. Sik melok Kecamatan Semanding. Nek asline omahe iki ya wis apik-apik, Lur. Pinggiratan iki wis gede-gede, apik-apik. Misayange iki nggomono isek jarang omah iki, Lur. Sik ditanduri. Ya mungkin daerah kene iki sik menghasilkan, Lur. Pertaniane sik menghasilkan. Kadek ya cara wong ngono sik tanahe ombo-ombo, Lur. Dadi rung patek butuh tanah. Besok ben iki paling 10 tahun kas ngono paling ya wis akeh omah, Lur. Enggak wis omahne. Nah piye? Wong dia anak akeh. Wis tanahe ra ono gak iki digawe omah, Lur. Biasane ngono, Lur, rata-rata. Iki sik wombo sak mengguri iki sik. Kae Tegal tok, Lur. Jadi cara omah sik jarang, Lur, kene. Ono omah lho waduh kayak ngarep ya ono omahne. Tukang aneh ono omahne. Ya wadem, Lur, kene. Wite wae gini ngono. Wite akeh. Jadi adem, panas ngono adem. Terus awan ngono panas tapi hawane ngono adem. Lho iki. Telon, Lur, pertigaan. Ki aku nganan. Nek ngiri iki endi lho lali aku. Iki aku sing nganan. Kene iki wis ana omah ya mok siji loro ngono. Wis adoh meneh. Sing kiri jalan mang mantuk akeh, Lur, tapi yo hitungane padha wae, Lur. Kalau ditung ngono padha wae. Ana sak grumbel ngono adoh ora. Apik, Lur, ngono pagri apik, Lur. Iki arahe iki nek gak salah ngulon, Lur. Soale dalane kan menceng. Iki nek ape nek Tuban liwat kene ya iso, Lur. Tuban kota liwat kene iso, kono jiduk ratan di kuwi terus nganan. Iki sekolahan opo, Lur, iki? SD to, Lur. Kelas piro ketok, Lur, aku. Ini ya sekolahane, Lur. Sekolahe tibake. Padahal ya cara omah jarang, Lur, ya, tapi ya ono sekolahane. Soale kene desane kan ya ombo, Lur. Di cara wong adoh-adoh paling ke sekolah kono. Iki omah. Ya ngono, Lur, saiki ono omahne. Adoh ono omahne. Ya wis ngono sik, Lur, ya. Sampeyan deloki kabeh, Lur, video-videoku. Beda-beda, Lur, omahe, Lur, wong ndi beda. Di sampean ngerti omahe wong kene iki kaya piye wae, Lur, ya. Akeh, Lur, videone sampean deloki kabeh ya. Wis ngono wae, matur suwun, Lur.